Kobongan sangar yo mbadhog Pasar Anyar Tuban, Kemis isuk uthuk-uthuk mau. Kobongan iku ngentekno 41 kios barek los suweke welasan bakul. Gak ono korban nyawa nang kedadian iku. Sauntara penyebab kobongan sik diselidiki petugas. Pasar Anyar Tuban nang Kelurahan Sidorejo, Kabupaten Tuban ludes kobong Kemis isuk uthuk-uthuk mau. Geni diweruhi mecungul pertama jam 2.10. Angin gebes barek akeh barang karo bekakas sing gampang kobong garakno geni cepet gede barek merantak ngentekno bangunan sak isi-isine. Warga ngaku sempet krungu swara bledosan teko walike geni sing asale dibedhek teko tabung LPG. Pirang-pirang bakul pasar sing cepak-cepak ape buka kios cuma isok pasrah nonton panggone golek duit ludes. Ono pisan sing nyajak nyelametno barang-barange, tapi gak nututi polahe geni wis kadung gede. 5 unit motor kloneng teko nang panggon kedadian gawe mateni geni. Petugas mencar nang pirang-pirang titik gawe nyegat geni cekno gak terus tambah merantak ombo. Kurang luwih jam 4.30 kobongan iki akhire kasil dipateni. Mesio geni wis mati, petugas terus nelesi panggon kedadian gawe nyegat mecungule geni anyar. Teko data nang lapangan, kobongan iki ngentekno 40 kios, WE 15 bakul. Puluhan kios iku entek sak isi-isine. Lah, piro toroke korban sik dorong diejer. Gak ono korban nyawa nang kedadian iki, sauntara opo sing dadi penyebabe sik diselidiki petugas. Bedhekan sauntara kobongan sangar iku disumet ambek strom konslet nang salah siji kios. Ziki Muhammad, JTV.